Tabet salan. Parine ambruk. Oh, parine ambruk tunggu-tunggu ngene iki. Ya lur. Lur. Cah. Oh, ini iki. Ngamah lho fotone ngamah motor. Lah ya fotone sing amoh-amoh iki lho. Parine ngene iki lho. Ambruk. Iki sapa iki? Lah iya, domongi Pak Mingan tak omongi. Engko orang kebo didelikne sik, engko domong papat wis penak kuwi ngo. Wani ora Pak Mingan? Wani apa ora? Bah, lah kuwi lho. Lah 10 kilo 20 kilo nek kena ijole kebo orang mangane. Utuh. Iya ya sak kebo. Lah sak kebo wis penak kuwi. 20 kilo. Ya sing gawa kebo anu tak kebo Mas Surata. Oh, kebo anu polar. Polar. Polar disambung kok. Ya ana. Polar. Wah. Palitan kok. Nah, sarapan yo. Sarapan. Nah, penting sarapan. Sarapan wis to. Ketimbang semaput sarapan. Ah, Wis penting sarapan. Yo. Sing amoh diduduh. Wah, kayak teko kambine. Apa teko bene kae. Lah kayak wong trek e. Paling njumuk. Urung pir kene kok. Urung-urungno ya. Karo Karyono. Ini mek karta dene iki an. Iki Sarapan lho, sarapan. Bar kerja ning sawah sarapan ning lho. Jan. Enak iki. Sarapane sambel goreng. Wah, lah iki lho. Sayang. Sarapane jangan kok malah anu Wah. lah lu ngene. Kuwi anu kuwi jangane Ati sarapane. anu asam urat. Asam urat iki. Mine kuwi. Karo ati plone asam urat kuwi kok. Alah mana lawit tempe goreng lur. Ora mendino ora masalah karo bothok iki. Wes. Ora mendino yo. Karo bothok. Sarapan bareng yo. Aku sarapan aku. Tapi ora ora anu ora entuk. Tapi ora mendino. Bothoke lam lho, dulur dong. Iki rene iki seje iki. Oh, digedhe lho lame. Nah, iki bah tenan mangan iki. Ote-ote enek, tahu enek iki. Rat-rat. Pak Jibril ra teko ning ndi wae. Mulai. Kok kene ya doange. Mulon. Bor sarambur. Nah, bor. Apun sarapan kok. Wis tenan sarapan tenan aku. Oi. Iya wis lho. Nah, yo. Sarapan. Wes sarapan kok. Rukune kancane cak sarapan. Aku yo emak sarapan aku. Lah ngene to. Sarapan aku. Kau boleh bareng-bareng ngene iki yo. Nah, bor. Nggih. Bor. Nggih. Nah, lho. Kancane akeh enak ta. Anu lur, tangane nyongko nganti ra kuat lur. Lur. Dile nyongko nganti ra kuat lur. Tas dikalungne lur. Anu, gara-gara sawah blekok iki rada anu iki. Akeh mangan. Tok akeh mangane. Ya, abature lho. Kene lho, nyapol kene. Abature ne. Lah yo wis to, lak cuk sing akeh iki wajane parine rada ndingkluk ane rada akeh. Mumpung panen iki. Ponak aku ya padha ya nih. Jan urung. Nek tunggale bapak aku ya enak sing ra rabi ya. Lak wedok kae anake Pak Manan kae yo an. Gitu lapangan kae. Enak ya? Ya enak kae. Rong
Wah, bisa ya. Oh, Itu beda. sumur. Di sumur no. Ya wis lho sak dhuwurku. Di anu ya. Itu lagi ngarepe wis. Kan bayune wong. Kaya hati ya. Kayak nomor loro komburi. Loro komburi kayak. Ngono ya, wong ora ora share ngono ya. Jane ya sir Pak jane. Jane milik jane. Ini ya Apa gayanya dhewe. lah yo mbuh iki. Nyapa. Aku tahu dijak jinate trimo ning gunung. Peh ning gunung ping pindho arep ping 3 aku iki. Ya sing wong tapi. Nggih, iki karo jinate trimo. Gara-gara wong gunung mare ya trep neton sirku ya ape ngapusi ngono sirku iki. Ngapusi netonku ngene takon tanggane. Ngono ya kok ape takone lali yo an. Sing oleh pira ngono. Beh, jan beh tenan. Ya ngono iki aku iki tau Pak, ini wong Madiun bare tak jak nang omahku turu 4 dina ya dino aku. Heeh, ngono ya ora dadi kok. Lah ya kuwi. Lanang. Lah ya kalahne Pak Anu kok. Kang Nyembli kok. Cek pangga Pak Bet ya? Cek pangga. Sembeli sapa lah? Tanggune sampean. Antan toh? Heeh. Mangga kayak ditarik taksi ini ya. Bae yo. Oh ya mangga. Tapi ini enggak ini. Tapi ya jarang ada turu kono. Lur, bae tenan, bae. Bae jane tra roh tanggane. Wah, gedang lak kok kene dhuwur Pak Inan. Gedang kula babat ngene nggih. Ning wae dilongi Pak dipilih wae. Wong dipil sak eneke kok diwo. Kan ngandung lho gedang iki. Nggih. Jane anu ngandung kok. Kidul sampean ora dadi Pak niku. Anak lek wiwik niku. Wah. Lah kayak lah ngene iku. Mare yo macake kaya lah ngene iku. Meh anakmu dina sing ane tutupi jan apa dadane HP tutap tuh ning ndi anakmu ya. Omah. Omah e. Lah berarti ngono didodok berarti. Heeh. Tunggu paling ya. Wah, jan Dene ya. Ya kae. dadane HP kok. Rumah ngene iki rumah. Ora tau metu lho. Bocah bayan. Wah, lah cilik. Ora apa? Wah kabeh.